Ngaturi pambagyo wilujeng, sugeng pepanggihan malih kalian keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta. Wonten ing wekdal menika keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta sampun sumadyo malih kepareng badhe ngaturaken sambeting lampahan Sang Prameswari perangan 309. Keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Thank you.
teparengo kulama wonten kekirangan. Jalu. Inggih, Ki Buyut. Aturmu sing padha tumandang nandangi bendungan. Inggih, kowe wis padha nengkut. Inggih, ning isih ana sing kurang. Langgeh Ki Buyut. Nah, bronjong kalih patok ingkang beto saking padepokan niku rak tasih kirang to. Mongko nggih jane rak ponokah nggih pun diangkut 10 gerobak. Ayo karang. Jebul tasih kirang, kirang men kathah sanget Ki Buyut. Ah mongko nalika biyen kuwi wis dikira-kira mbok menawa ya wis cukup ling gawe patok, ling gawe bronjong. Lah nggih, ning jebul bareng dicakke kali sak mono ambane. Nggih. Ah nika rak tambahanipun. Nek sing beto saking padepokan sing sedasa grubak niku. Heeh. Nika rak dingge sing nganu sing tengah kali pinggir kilen. Nggih ta niku. Nang jebul sing pinggir wetan niku, ah niku wonten longkangan. Dingge niku riyen niku tasih kirang. Ah mongko wis entuk separuh durung nggih ya kira-kira. Pripun? Wis entuk separuh durung. Nggih nek separuh seklangkung sekedhik niku. Wah, oh, tasih kirang nggih bangsa separuh. Lu sih kurang kaya banget yo. Angge, nengge pun negori pring teng bulak karautan gitu untuk kata neng, ge karang kirang men separuh gitu tadi rada mulur nih gile teng bulak karautan ini. Ayo wes ora popo, upomo rada ngelonjok sawetara nyatane wong gaweane durung rampung. Lah, sing baku kowe sing bisa ngandani kabeh para nom-noman lan para rewang supaya digelak disemput nggone tumandang. Nggih. Anu Kang Jinan niku sakniki nyenengke kok Ki Buyut. Bareng pun awake seger waras niku wale negari pring niku mboten wedi kena glugut barang niku mboten pun pun ketoki terus diusung digarati ya kula barang niku ngewangi garat terus nyigari sepinten kula manut Kang Jinan pinter nika Kang Jinan. Ayo mbok menawa dhewekne wis nglenggono yen biyen tau ngomong wegah tumandang mergo entuk
rembuke kae. Nggih. Terus kepengin iki gelem temandang malah keporo sregep timbang kanca-kancane. Nggih. Nggih. Mboten anu mboten ngira kok nek mbiyen niku dipengaruhi kalih kanca-kancane arep katut nika. Anu tujune kok panjenengan terus napa? Maringi keterangan. Ayo kejaba kuwi rak ya kanca-kancane sing iso ngelingke, iso ngelikke, iso njur gelem gembrega atine melu tumandang marang karo awake dhewe. Nggih. Ning nggih niku Ki Buyut nggih. Senajan rencang kathah menika akeh sing nyenengke ning ya werna-werna malih. Wonten sing marai mangkel gregetke niku tetep wonten. Ayo wit biyen kira ya ngono kuwi to jenenge wong akeh kira ana sing watake nyenengke ana sing sok gawe mangkel kuwi wis lumrah. Ning niki ngulang alih mawon ya gonta-ganti wonge jeneng niki. Kok gonta-ganti sapa meneh? Nek wane rak nggih jinan niku. Heeh. Lah sakniki aniku si jliteng nika. Jliteng. Sapa? Nah nika lho. Sing wingi Kang Slupan niku lho. Sinungsari apa piye? Angge. Ayo wong Sinungsari kuwi le. Temandang wiwit pisanan nganti saiki yo sengkut ngono kok. Niku rak riyen. Ah sakniki panjenengan nek priksa kalih Sinungsari pun gregetke. Gregetke kepiye to kowe iki? Sakniki niku mung klentrak-klentruk, gelem ora-ora. Napa pripun niku? Dadi niku kesat banget pun. Kulo nek ngerti mangkel niku. Ayo wong kowe iki sing sok kulino glundang-glundung karo Sinungsari. Lah nggih, kula niku nggih ora maido nek Sinungsari. Teng padhepokan ya kula Kang Sinung, nggur Kang Dimpil, Kang Derpa. Ning sing mboten kula senengi pancen Sinung niku kok. Ayo ra ya. Kok mbiyen niku ora nusul wae kok nusul ngoten lho. Lah ya wong pancen karepe dhewe rak ya malah ane kowe kudune malu seneng mergo melu ngewangi nggone temandang padha gawe bendungan ning kali kerautan kene. Ha nggih. Mpun kula kon kula jikok rasane ra gelem ya tak getak. Ning tetep ngeyel mawon. Ayo kowe sing iso ngandani ditakoni sebabe apa kok ndur kaya wong lokro lemes ora gelem melu temandang iki sebabe apa? Ditakoni. Anu Ki Buyut. Mangke nek sing nakoni niku kula. Apun mesti seling surup, Pak. Seling surup mangke. Kok seling surup piye to? Aku kula nek omong kali niku niku mung diayeli, dipancai, anjur kula rak mangkel. Ayo kowe iki sing sabar, kudune rak kaya dadi sinau, sinau karo kahanan lan sinau momong kanca-kancamu. Ha nek kowe omongan karo Sinungsari kalau mangsane sok kowe gawe tatune atine Sinungsari njur dadi mangkel. Kagol. Nek karep kula niku mung geguyon nek Sinung niku njur ditampa tenan. Kula niku nek mung kon momong nggih kanca-kanca niku kula iso momong. Ning nek momong Sinung nika kula mah pun. Ais, anu. Kula panjenengan mawon nek niku pun. Kowe ora gelem. Mboten nek kan ngandani Sinung. Anu wae coba saiki Sinungsari golek ana jakan rene. Jakan rene tak kandhanane. Oh nggih. Ning sing alus lho ya. Aja dikasar kasar. Nggih nek nggih pun kula golekane. Ya. Nah, mbok ngono kuwi ketok mlaku bareng runtung-runtung wong loro. Kene-kene nyetakne. Nggih. Linggo kene wong wis dikon linggo kok. Wis ngerti tak kandhani. Linggo kowe kok kaya Ha linggo krak ya kene iki ngopo lah. Mbok sret ngono. Sak karepku ya. Heh menika. Pun niku ora sah dudur. Wong meng lungguh kok dadi ayel-ayelan. Mbok kowe rada rene Sinung. Nggih. Ki Buyut. Panjenengan priksani. Polatane niku. Ra, ya. Sing kula semelangke mangke nek
pulatan kaya ngoten niku rak pikirane suwung. Terus Kang Slupan malih. Senengane iki kene ana ngersani ki buyut ki mesti ngono kuwi. Mboten kula mboten Kang Slupan kok ki buyut. Iki mung mbok menawa jaluh kuwi pancen ora seneng karo kowe. Mula kowe kudu sing iso ngomong karo Jalu. Ketriye nek ora usah dirungokke omongane Jalu. Nggih, kedah di mirengke to Ki Buyut. Wong nek kandha niku mesti telonjonge nggih ming mojokke kula. Ning mboten apa-apa. Tiang sabar menika. Senengamu ya mojok-mojok mulo dipojokke. Wonten dawuh Ki Buyut nimbali. Nyelamur-nyelamur. Nggih kaya ngoten niku. Aku ki matur Ki Buyut, kowe iki menenge ngopo to? Kowe mau durung dikandani karo Jalu po? Menapa? Perkawis menapa Ki Buyut? Oh, durung dikandani. Dereng. Ngene. Sinong, aku arep takon karo kowe. Kok omongnya Jalu jare lemut mandang gawe iki saiki kaya wegah njur kancan do tumantunge meneng wae. Kuwi jane sebabe apa? Sik terus ngoten iku Jalu. Ayo. Napa Ki Buyut mboten preso watake Jalu nek kalih kula ket biyen nggih ngoten niku. Kula niku mboten rumaos nyambut damel menika sak karep kula dhewe njur kula wegah nyambut damel mbok. Ya sing kandha sapa? Wong nyatane adate kowe iki nggawa nderet bronjong kae isi watu ya kuat. Ning ki mau tak kongkon aku kesel ngono kok. Ya ming lagi mau. Kowe rasa goroh karo aku. Kowe kudu bloko. Wong nyatane wong adate kowe ngomong sok prehanmu ki ketok enak kowe iki njembol. Apa sebabe kok ratu mandang gawe? Dibuka dadamu kuwi mesti ana perkara kuwi. Tak matur kowe meneng. Ning ngono kok ndadak Ki Buyut. Piye. Nek kula le matur Ki Buyut mboten kalih Jalu kowe mawon pripun? Ya ora apa-apa, mulo kowe tak undang rene iki tak kon ngomong karo aku sebabe apa. Aku ki ngrungokke pareng wong ning kene iki nom-noman ki tetindhi aku e. Ora usah ngingetke Jalu. Wis terus omong kene wae. Ora urung mangke nggih. Mesti saya banget le ngunek-unekke. Ayo mengko yen nganti Jalu kuwi klaru tampa karo aku sing bakal ngandani. Wis omong apa sebabe? Lajeng nyuwun lilah wangsul sekedap. Nah, rak tenan to. Ora urung ana gendang jenenge karo le keset kuwi kok. Mboten gen keset lho Ki Buyut niki kula matur kalian Ki Buyut mboten kali sinten-sinten Ki Buyut. Kuwi lah kok arep bali ke Bali kok dadak le nyambung gawe lentru. Pancen kula. Wis kowe gek mak padha sik aku. Kula matur menapa wontenipun Ki Buyut. Pancen sak yekta lar bali iki sebabe apa? Bali nguli apa to? Ingkang mundut preso Ki Buyut napa Jalu niku. Kowe rasah ngrungokke Jalu. Oh nggih, nggih. Kula nyuwun lajeng wangsul nggih. Kadah-kadahipun sepeken kemawon mangke kula sampun tulak wangsul Ki Buyut. Lah ya bali iki njur sebabe apa? Kula menika kangetan griya mawon nggih. Kok kangetan ngomah? Sing mbok kalinge iki sapa? Kula niku ngraoske impen Ki Buyut. Lah wong ngimpi lho kok dipikir nganti tekan ngendi-ngendi? Nggih kantenan jarene impen ki ya iso dadi kasunyatan ngoten lho. Niki kula niku pinten-pinten dintun pancen saestu wegah nyambut damel nek ditingali Jalu niku njir. Leres nek. Impenmu ki apa? Kula niku ngimpi niku nek Ken Sari niku digondol macan. Ngopo? Calonmu kuwi to? Ngopo guyu? Digondol macan? Kowe iki ngimpi digondol macan? Si sapa? Ken Sari digondol macan. Kula matur Ki Buyut nggih ngaten niku Ki Buyut. Wis tak takon. Digondol macan wis dipangan durung? Kula matur terus iki. Lah iki wong aku ki takon. Ayo dijawab. Wong aku ki didangu Ki Buyut kok kowe iki yo. Kuwi beda-beda lho, ngimpi digondol macan karo digondol ning urung dipangan karo wis dipangan ki beda. Kuwi urung dipangan. Aki digondol. Ya mesti wis dipangan ning kowe pas. Pas ngiler nek kuwi kowe.
Niku men sing ngimpi ki aku apa kowe? Ya sing ngimpi kowe. Abang aku kok matur ki bojone nek durung dipangan kok kowe ngeyel. Meng ngagek digondol. Oh, digondol macan. Lah lemu ngimpi ki jam piro? Awan apa bengi? Sareng dalu. Sareng kula nglilir menika nggih. Kinten-kinten jago kluruk ambal kaping 3 ki Bu. Nek ngimpi wayah bengi jago kluruk. Kowe nek manut ngedikane Ki Mpu Purwo mbiyen nalika. Mbiyen ki impen ki telung perkara to. Nggih, impen ki diperang telung perkara, Titiyoni, Gandayoni, Puspa Tajem. Niku sing pundi ki Bu? Lah nek pas wayah jago kluruk, kuwi Puspa Tajem. Kuwi sok ndorodasi, numusi. Sok numusi. Kula tak wangsul riyen. Kula tak wangsul. Ora iso. Ora usah nangis. Wong meng agek digondol ki ora apa-apa. Kowe ngerti ora? Kejaba nek wis dipangan. Wah, cilaka kuwi nek wis dipangan iki mesti sing kuwatir sesuk nek ngimpi njur dipangan ngono lho. Kuwi ngatur yen wong percaya. Kuwi yen wong percaya yen ora ya ora apa-apa. Wis ngene wae ora usah dipikir impenmu kuwi. Ning sing baku tumandang gawe. Mergo ngawekan nek Mas Mesok Agni. Kowe ora ngerti to watake nek Mas Mesok Agni? Watake kuwi sok brangasan, sok kaku yen ngerti bocah tumandang gawe ora tenanan. Kuwi mah diantemi dhewe. Bujur kula aturi mesak kek kula. Lah nek mengko kowe bali mongko nek Mas Mesok ni ora ning papan kene. Nek ora ngerti diajar kowe. Mah diajar. Kowe saiki ngene wae, ngenteni nek Mas Mesok ni. Mengko nek Mas Mesok ni wis kundur saka padepokan ning barak kene. Kowe mengko matur nek Mas Mesok ni pamit to dhewe karo nek Mas Mesok ni. Saiki tumandang gawe. Kono dirampungke, lek gawe bronjong karo lek gawe. Sing anu ora klentrak-klentru. Jadi aku ramang to. Taksi krama satria kini Kang Watangan. Sopo ya? Aku Derpolo. Oh, kene Derpolo. Iki sing jaga regol kowe kan? Ya, pinuju aku Kang jaga regol uga dibantu dening kanca-kanca prajurit liyan. Oh, ngene, kebeneran. Iki sang putri lan para pendereke tak wis arep mlebu regol. Mula dawuhe sang Sinopati Witantra regol dibuka. Ya. Aku uga wis krungu. Manut pekabaran saka prajurit Kang Angklang wis kandha yen sang putri bakal tedhak. Malah wis cedhak iki. Regol ing cepur cepurin jero uga wis dicawisake utawa wis dibuka. Oh. Ya syukur mrene ngono. Kakang Derpolo karo sapa wae? Wah iki sak rombongan. Malah keporo. Aku si Maeso Agni ya wis bareng karo undure sang putri. Oh, pancen wis sakwetara aku kejaba kewajiban kono ing regol kene aku supaya ngadang. Rawe ya. Sang putri ana itu mapel iki. Ya, iki tindake sang putri wis cecak kene. Mula tinggal dicawis. Oh iya, ya. Oh, ter. Loh, kae. Oh, wis caket kan? Iya, pancen wis sedak. Ya. Wah. Sang putri. Watangan tuh kula sang Senopati Witantra. Sopo sing jaga regol? Kula iji kalian rencang-rencang. Regol wis dibukai. Sampun. Yo. Sadurunge sang putri kendedes medak saka tandu.
Injiji. Golek onomban matri. Oh. Dipoyo mapak dipenaturi. Sang putri. Mapak sang putri. Mm-mm. Oh injiji. Itu akan dawuh sang Senopati. Monggo sang putri. Sang putri kan dadi kulatri mandhap saking tandu. Monggo, monggo. Iya, Kakang. Lah, kene ban ban matri iki. Injih, ngestakaken dawuh. Sang putri sampun saestu kondur saking panjenengan. Monggo. Iya, monggo menika nyuwun sewu ampeanipun. Menika pancianipun kula kula trap rumiyin, Ji. Iya. Ngantos sampun menika nyampengipun kula tatonipun rumiyin. Sampun sak menika stanipun monggo monggo kula lawe injih injih ngatos-atos nggih sang putri injih monggo monggo Pengestunipun sang putri kula sae kemawon panjenengan tindak dhateng kono wijen. Iya. Lah terus sang aku ku kepiye? Sak suwene aku ora ning tumapel kene, Mban. Gusti aku ku. Iya. Aduh, dos pundi jenggen kula badhe matur menika? Kok dos pundi piye to? Anu menawi kula tingali menika sak pengeripun sang putri tindak dhateng kono wijen menika. Iya. Ketinggal boten jenjem penggalihipun. Iki wong kula ladosi dahar kemawon boten kados padatan ora kaya biasane. Injih, lenggah boten jenjem. Lajeng kapinujun jumeneng tindakan menika inggih ketinggal boten kados padatan. Lajeng asring lenggah piyambak menika ingkang pun prisani menika to, sang putri. Heeh. Kados ngono. Injih, saben-saben menika dangu kalian kula engkang dos pundi ngaten kula anggenipun badhe matur sang putri ngantos mboten saged ya saja kapang karo aku kok Mban mboten namung saja menika tentu ngaten wong ketingal kok kula menika senajan dos pundi wong kula menika saged ngraosaken lha iya wong ya kowe tau nom to Mban terus Mban pamomongku kepiye? Wah. Nyimban pamomong menika. Heeh. Nggih. Nenggo rawuhipun sang putri ning ketingalipun manahipun menika nggih. Goreh. Wonten ingkang pun raosaken. Ya sajake rasa kuwatir kuwi mau, Mbok. Nggih. Sanjang kalih kula niku ngaten kok sang putri. Semelang menawi mangke sang putri mboten saged kepanggih keng roko. Bagus e maeso akne napa malih yen ngantos mangke keng roko mboten kersa diaturi tindak dateng tumapel. Ayo ning lak bariki rak mban pamomong ora perlu kuatir meneh. Mergo Kakang maeso akne rak wis kondur ning tumapel karo aku. Ngaten ji. Iya. Inji kula ji nderek remen bingah. Wis mban. Dos pundi? Aku saiki tak njaluk tulung karo kowe ya. Injih. Aku njaluk tulung kowe undangan Kakang Witantra. Tak tunggu ning Cepuri pagulinganku. Saiki. Sak menika? Iya. Oh injih. Ana perkara wigati sing bakal tak rembug. Oh injih, ngestakaken dawuh. Ngono ya, Mbak. Injih. Maesok Yih, kulo sang Senopati. Hatiku lego saya kowe gel mapan oneng tumapa. Wis tekan tumapa iki. Apa meneh sang putri kendedes kawis toro menawa lejar penggali kundur skopo no wijen nganti kowe tekan tumapa iki. Injih, kulo piyambak injih
bingah manah kulo nyumerepi kadang kulo sampun ketinggal bigar manahipun sang Senopati. Gandeng ki wis saya wengi ngenteni prajurit sing mapakke kuwi kanggo Palerman. Dadi sesuk-esuk pokoke pit sowan sang putri. Injik, yeah. Injik, kulo kulo nderek mawon namung menawi wonten keparengipun sang Senopati. Kulo dalu menika mbok tak sipeng wonten pondokipun ban pamomongipun kene dedeske mawon. Ngono karepmu. Injik menawi dipun keparengaken. Iya, kulo nek pancen karepmu. Ana apa watangan? Nampi dawuh dalam sang aku. Panjenengan katuran sowan sakmenika sampun dipun tenggo wonten ing gantri. Pengiki iji sang aku durung sare. Dereng malah sawetawis menika Kakang Kenara ugi wonten wonten ing mriku nenggani sang aku. Ya ya ya. Yo nang nu saiki go aku sowan. Wis ngono Mas Wangi. Ijih. Ku ning papane mban pamomong ra apa-apa. Ijih, ijih, ijih Sang Senopati. Bagus e Mas Wangi. Kulo monggo kulo dherekaken. Wonten ing senthong sak tengenipun sang putri kangge Palerman panjenengan sak utami. Ngaten Mas prajurit. Iji, kula sampun matur dumateng Sang Senopati Witantra. Menawi dipun keparengaken kula dalem menika tilem wonten pondokipun ban pamongipun adiken dideske mawon. Kok ngaten? Iji menawi dipun keparengaken. Oh. Nggih, menawi kersanipun bagus e mesak ngaten. Monggo. Monggo kula. Iji, iji, matur nuwun, matur nuwun. Kados mboten jenjem pian dalem sang aku. Wonten bener, iya bener panjen ngenteni kowe karo Witantra. Witantra kok ora ngadep iki kepri? Durung ngadep, eh? Dereng-dereng ketinggal ngadep. Namung wartos saking para prajurit ingkang tinanggenah nyethakaken menawi Senopati Witantra lan sang putri sampun manjing wonten cepurining negari tumapa. Matangan wis munjuk marang aku. Tadi, nek jare tumuli arep sowan. Kok mesti kaya ngono to direnden-renden yen ana bab sing wigati tak kersakake. Kula ingkang sowan sang aku. Oh menika. Ya ya, kene kene. Kene Witantra.
Ganti jari. Ora tumuli ngadep itu Tentrem. Saya lepat nyumbun lumutin sih biloso dalem sang aku randat pisuanku. Ya. Durung kebablasan gonku ngendiko karo Kenaro. Adat saben aku ki yen kagul nunjur gampang muntap. Inji. Iki padha duka dalem sang aku. Meh wae Kakang. Piye Kenaro? Ayo meh wae duka sang aku. Monggo. Majeng wae nggone ngadep supaya terwaca. Iya. Coba. Aku tak mundut pelaporan Witonter. Iki. Ngemban daw timbalan dalem. Dherekaken tindakipun sang putri Ken Dedes dateng Ponowijen. Sang aku dereng ngantos dumugi ing Ponowijen. Tasih wonten ing mergi. Wonten rubido sakentawis. Rubido apa? Rubido apa? Dipun cegat dening Kuda Sempono. Lan gurunipun. Kuda Sempono nyegat inggih. Dibebole dening gurune ngono? Inggih. Ih gurunipun Kuda Sempono ingkang nami Empu Sodo. Ing pamribadi ngrebat sang putri Kendedes. Keparat. Empu Sodo sing uga katelah Resi Dupara ngono kae. Lha niki gurune Kuda Sempono katen iki. Wah, ditumbani keterangan Kuda Sempono iku, ini. Apa ora ngerti yen sang putri Kendedes kuwi calon garwaku tadi waniat ngrebut kaya ngun, Kuda Sempono mboten berduli. Jalaran Kuda Sempono sangat anginipun ngigit-igit dateng Kendedes. Nek perkara Kuda Sempono weruh kowe ora peduli kuwi ora dadi ngopo? Lah iya. Ning lak ngerti nek si Kendedes kuwi bakal garwa aku mesti nek ngerti yen kuwi calon garwane pepundrene, Mestinipun ngaten. Nanging mboten menggaing Kuda Sempono. Mboten ngaten sang aku. Banjur kepri? Pangestu dalem Empu Sodo lan Kuda Sempono saged kutranggulangi. Ya, prajurit pendeta. Kuda Sempono lajeng melajar. Milujeng calon garwa dalem sang putri Kendedes. Ya. Dadi Kuda Sempono keplayu ngadepi kowe sak kancamu, Inggih pangestu dalem sak arep tenan ora pisan ora pindho. Kuda Sempono gawe muntaping penggalihku. Inggih. Yen wingi-wingi aku duka isih paring pali mirmo tegese mung tak tundung ora tak parengake ngabdi nanging dheweke bisa urip sak karepe dhewe ning ngendi papan ningi yen saiki wis kalebu bakal ngreridu atiku nyeceng ngring atiku nggonku bakal garwa marang sang putri Kendedes inggih Kuda Sempono kudu dadi buron kalebu gurune si Resi Dupara, Iki, angin Dupara lan Kuda Sempono sesuk dipenggalih. Saiki terangane piye? Si Kendedes. Sang putri Kendedes sampun kondur wonten ing tumapel nganti maesowak. Ya. Gandeng menika wancinipun dalu, nggih. Punten dalem sewu, Maeso Agni lerem rumiyin, wonten papanipun Mban Pamomo. Tak dawi supaya nyawisake papan kanggo Maeso Agni. Dadi lerem ning papane Mban Pamomo iki krungu ora kowe wingi nampa dawuhku. Inggih. Piye kancamu kenarok kok dadi kaya ngono iki dikira aku ora ngormati marang Maeso Agni. Menika ingkang ngremehaken Maeso Agni menika prajurit ingkang tanggel jawab mapakaken sajak. Ora ngono Adik Kenaro. Piye? Dudu prajurit aku ya wis ngendika marang Maeso Agni. Nek Maeso Agni iki diparing papan kang mligi. Terus ning Maeso Agni ora gelem. Mboten purun sang aku. Sing maring lilah nginep ning pondokane Mban Pamomong sapa? Aku. Lho. Inggih, kula ingkang suka palilah dateng Maeso Agni jalaran Maeso Agni berguntung parikedah mapan wonten papanipun Mban Pamomong sang aku. Tegesipun inggih
Malah Kakang Witantara menika ingkang ngremehaken calon ngerti ngerti kersaku apa ora Maesa Agni kuwi tak timbali mrene kuwi arep tak junjung derajate tak hormati inggih dadi papan palerman yo tak pari papan sing becik inggih beda karo para mban kalebu mban pamomong lha kok dadi trimo mapanuning papan dunge mban pamomong kuwi kepriye nyun pangapunten sang aku tiwaso Maesa Agni kula peksa dah mapan wonten papan kang sampun mligi dipun picekaken dhateng Maesa Agni menawi piyambakipun boten purun mangke kagol manahipun nek kagol lajeng kesah malih saking tumabel utawi ngaten sang aku sajakipun Maesa Agni kangen sanget dhateng Mban Pamumung Mban Pamumung menikur mbokipun Maesa Agni kejawi ngaten panjenengan Maesa Agni meniku boten remen menawi dipun subya-subya ingkang langkung ing takeran. Kok mesti iso ngendhokke atiku to kowe kene narok e? Wis supaya sak lima rong klima aku arep muntap janji krungu aturmu kok kaya ora iso mangsuli aku. Maesa Agni sampun wonten mriki. Yen pian dalem teksih duka mawon, mangke Maesa Agni malah njepat saking tumapel. Wah, iya iya iya. Jancane kajengipun til wonten pundi-pundi kajengipun sak uger tesih wonten ing wewengkon tumapel rang. Ya, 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 ya. Ya sak karepe arep ngaso ning papan ngendi wae. Nak parengake waton aja nganti kagol atine. Nah, ingkang kula kuwatosaken rak menika to sang. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Ora jane kowe iki serembukan karo kenarok ora. Loh, dereng kok mesti dereng kepanggih. Aku anggere arep muntap kenarok sing gawe kendruning atiku. Nggih, ming dotok cecenggring nggonku bakal kagungan kersa iki ya boten sang aku boten lho nyang kuyung kersa dalem ya ya malah langkung prayogi pian dalem sang aku lajeng ngerancang benjang menapa anggenipun badhe manggi Maesa Agni lajeng kersa dalem nindakaken kados ingkang rancangan sekawit kowe kudu ana sesuk kowe kudu dadi paseksen nggonku bakal netepi adat lan tata cara benjang-enjang iya senajan aku iki pepundhen nanging aku bakal netepi tata cara ora jeneng aku ngasorake diri nanging supaya wong padha ngerti sing netepi tata cara kuwi kalbu wong-wong sing kudu diajeni nanging uga aja ninggal adat tata cara wonten mriku ketingal kawibawan lan kaluhuranipun sang aku anggenipun tasah nengenaken adat tata cara nah mulo kowe kudu dadi seksi iki, ya iki iki wis saiki ngono salah siji nemoni Maesa Agni lan mengku padha tok rembug dhewe sapa sing kudu cecawis papan sing kanggo leksanane adat tata cara lan uga Maesa Agni kudu sowan ning ngersa kula ingkang manggi Maesa Agni ya Kakang Witantara kajengipun ngaso rening tebih saking Panawijin ya ning dawuh para prajurit supaya nyawisake papan sesuk kanggo ketemuku karo Maesa Agni. Nah niki, sendiku. Bareng lagi kudu lir lilah dalem. Mban Madri. Injih. Ono apa kok kowe ning ngarep regol cemburi? Nyuwun pangapunten, kula menika penutus Sang Putri Kendedes. Ono apa? Sang Putri dawuh supados kula matur Sang Senopati, Sang Senopati katimbalan ngadep wekdal ugi menika. Wis, apa ora kleru, Mbah? Sebuah iki bengi lho. Ngendikanipun ngaten wonten perkawis ingkang badhe pun ngendikaken wigatos ngaten kok. Kula namung mundi dawuh kok. Ono apa iki? Ono apa, Mbak? Mboten mangertos, saestu kok mboten mangertos, mboten pamandikan kok. Kusik to. Pun tenggo wonten regol keputri. Hati ku dadi mandeg mang. Mestine saka tindak tebih. Kupadepan Panawijen tekan tumabel kene iki ora cerah.
karku sang putri Kendedes tak aturi tumuli manjing pagulingan sare ngasuk. Mestine pun ngaten. Mboten pareng dawuh menapa-menapa, mboten ngendika menapa-menapa kalian kula. Kula badhe nyon preso njeng mboten wonten sang senopati. Ngono kok dadi rapenak ati kene. Ya ya. Ya, Mbak. Nun aku tak tak sone derek. Ya, tak. Monggo, monggo, monggo. Nyuwun pangapunten, sang putri Kendedes. Iya, Kakang Witantra. Wanci dite wancinipun menika tasih tengah dalu. Wonten kepareng dalem nimbaliku. Iya. Wonten dawuh menapa sang putri? Pancen ora sak baene kowe tak timbali wayah bengi kaya ngene. Lha niki. Ing mergo ana bab kang wigati banget dene aku kudu nimbali kowe. Saiki uga, Kakak. Inggih. Sajak wigatos sanget. Kakang. Lha niki kula paring adaw. Sak suwene aku ning Ponowijen. Baliku tekan tumapel kene iki. Aku rumangsa lodang atiku, Kakang. Inggih. Mergo Kakang Maeso Agni wis gelem dere aku bali ning tumapel. Inggih. Ning kejaba saka iku, Kakang. Penggalihku cuwa. Lho. Mergo ana salah sawijining prajurit sing wani njawat salah sijine endang ning padepokan. Kakang. Prajurit. Aku ra remen, Kakang. Mergo tumindake prajurit andahanmu lan tunggal guru karo kowe. Lho. Wis ngremehke acining dirine wanita. Lan uga gawe rusak jenenge prajurit tumapel. Tundone mesti wae bakal gawe kucem asmane sang aku Tunggul Ametung. Ibi. Kakang. Ih, kuluda. Rampunge perkara iki tak bodhoke sliramu. Inggih, inggih, sendiko, sendiko. Wis, aku arep mancing ning pagulingan, Kakang. Apa ya? Sopo sing kan? Kae kucem asma dalem sang aku. Murang toto temen. Hei, watangan. Watangan. Mrene. Kulo sang Senopati. Mrene. Kakang Watangan nembe jagi wonten ing Jawi. Drupala. Inggih. Watangan ing njaba. Inggih. Wah. Ah, mriko. Inggih, dos pundi Senopati? Ditimbali suwe ra madhep. Nyuwun ngapunten nindakaken wajib. Do ngerti kebejo ora? Heh? Wah, boten. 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 Boten mang. Kulo dereng pitah sak iki. Sing derek ning Ponowijen iki lak kowe to Dirpala. Inggih, nanging lak bareng kebojo. Sasampunipun dumugi wonten ing Regol kok kadosipun lajeng wangsul mlebu dhateng Punti. Dirpala, aku tak takon sithik. Inggih. Nalika ana ing Ponowijen ana kedadian apa? Eh? Boten mangertos. Dadosan napa, Ji? Ora ngerti. Tenan ora ngerti. Ten sang Senopati. Ki sing dangu aku. Aku pendhuwurmu. Ana kedadian apa ing Ponowijen? Ngerti ora kowe? Eh? Kok kula boten mangertos. Lan kados pun boten wonten kedadosan menapa menapa sang Senopati. Kok bojo goleki? Gulai, esok-esok saat dunia aku sewano neng tumapel ke bojo kudutkan papanku. Iya, iya, coba iya, gulai. Iya, sendiko. Sampai jumpa di video selanjutnya.
Lengkap semanten Sutresno Budoyo atur giaran Ketoprak Mataram wekdal menika. Ing pangajap mugi dados panglipur sawetawis. Usono sugeng pepisahan pinanggih malih wontening wekdal candhakipun. Nuwun.